Jika orang menggunakan pakaian bukti sarung apa celana kok melebihi mata kaki, melebihi mata kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma utawi iki kubab kang nerangake perkara. Sifate majaa kang teka apa ma fi sifati izari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kang tetep mertelake ing dalam sifat sarunge Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus niki menjelaskan tentang sifat sarungane Kanjeng Nabi. Berarti Kanjeng Nabi ya nganggo sarung. Ngagem sarung. Aja yo di Kanjeng Nabi wong Arab jubahan terus mboten. Hadatsana Ahmad bin Mani'in. Hadatsana Ismail bin Ibrahim. Hadatsana Ayyubu. An Humaid bin Hilalin kariwayatake saking Humaid bin Hilal. An Abi Burdata saking Abi Burda an abihi saking bapake Abi Burda an abi saking bapak ingsun tegese bapake Hilal Burdata arane Burda an abihi kala dawuh sapa abihi akhrajat gawa metu krana nuduhake ilaina marang kita Aisyah tu sapa Aisyah radhiyallahu anha. Ya tadi Abu Burdah mau dawuh para sahabat saat itu ada di luar rumah Rasulullah. Lah banjur Sayyidah Aisyah beto medal membawa keluar pakaian ya. Membawa keluar untuk ditunjukkan kepada para sahabat. Akhrajat ilaina apa sing akhrajat ilaina kisaan ing klambi kurung. Kisak niku ngene. Kisak ki jubah tapi sing bukaan. Nah, kaya gambare Mbak Yai niku. Sing jaba, sing watane ireng niku kisak. Jubah tapi sing ora ono benike. Bukaan. Niku kisah. Mulab badan kang kumel. Jadi pakaiane jeneng Nabi niku biasa sederhana. Kelasé Nabi. Nabi nikah kali Siti Aisyah. Niku posisine mpun ten ngene Madinah napa ten Mekah? Di Madinah. Kanjeng Nabi nggih menikah dengan Siti Aisyah kok ngene di Madinah posisine. Nabi ten Madinah niku sugih apa miskin? Sugih kepala negara. Nggih senajan kepala negara, senajan kepala umat Islam, tapi pakaiane biasa, kisak mulabad. Klambi sing kumel ora njuk sutra sing mengkilap-kilap boten. Ngono awak dhewe kadang wis gek dadi wong nganu sithik wis gaya. Wah aku pakaian nek ora diset apa jenenge pakaian sing apik, branded. Aku nganggo pakaian nek ora warnane ungu. Wah. Iku umate Kanjeng Nabi apa umate Abu Lahab. Wa izaron lan gawa sarung golidon kang kasar kaine. Jadi Siti Aisyah menunjukkan kepada para sahabat iki lho rasukane Kanjeng Nabi. Nah, jubah kisak apa jenenge baju kurung ki mau sing rada kumel, sarung sing kaine kasar. Pakolat mongko dawuh sinten Siti Aisyah. Kubido den pundhut apa ruhu Rasulillah. Napa ruhe Kanjeng Nabi tegese Kanjeng Nabi sedo
sallallahu alaihi wasallam fi hadaini dengan menggunakan ing dalem nganggo karone apa jenenge mau kisak mulabat wa izaron ghalidon. Ngantos jeng Nabi sedo lho ngagem pakaian iku. Jadi Siti Aisyah ini menunjukkan kepada sahabat maringi pengertian pembelajaran itu setelah Nabi meninggal. Iki lho jeng Nabi pribadi sing tawadhu. Pribadi yang sederhana. Lama yustafadu min hadal hadis nomor setunggal zuhdur rasul fit dunya ba'daan malakaha. Jeung Nabi zuhud meninggalkan dunia, kemewahan dunia itu ba'daan malakaha setelah Kanjeng Nabi Muhammad memiliki semuanya. Mula nek awak dhewe kere aja muni zuhud. Ya teko ngaku wae teko apa jenenge mengakui wae. Lho kena apa sarungmu kok nglintih ngepir? Ya aja duweku mung iki. Aja sosokan zuhud kok. Zuhud itu artinya apa? Bukan berarti kita tidak menginginkan dunia, mboten. Bukan berarti kita nggak memiliki dunia. Kita memiliki. Kita kaya. Tapi kita tidak. Hati kita tidak terbebani dengan kemewahan dunia. Itu yang diarani zuhud. Mula jeung Nabi zuhud ku ya setelah beliau memiliki wis kepala negara, kepala pemerintahan, kepala umat Islam, tapi tesih pakaiannya sederhana. Mula wong Islam kudu semangat sugih. Senajan pakaiane sederhana. Wis sugih ya aja isin nek numpak bis, aja isin nek numpak sepeda motor. Aja gaya. Wah, aku kok wis lali rasane numpak sepeda motor. Ya ngopo? Wah, aku saiki nondi-nondi numpak mobil kok. Nah, nek kuwi ora zuhud meneh kuwi. Boten. Tapi wis duwe mobil akeh. Nging beliau tetap misalnya apa numpak pit ngoten niku. Iku zuhud diarani zuhud. Zuhud Kanjeng Nabi nggih ngoten. Nomor kalih tawadhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi siyabihi. Kanjeng Nabi mengajarkan kepada kita untuk selalu berpakaian sederhana. Pakaian sederhana niki maksude napa? Iso dimaknani kalih. Makna nomor setunggal pakaiano sing sederhana sing biasa-biasa wae. Ana sing muni ngoten. Mulane kadang wonten orang yang menafsirkan seperti itu, akhirnya beliau kan kiai beda pendapat, terbagi menjadi dua. Ana sing menafsirkan pakaian iki maksudnya pakaian sederhana niki pakaiane mung iku tok. Makanya aku pengen nyontoh jeung Nabi pakaiane sing penting aku pakaian wis senajan aku iso tuku pakaian mewah aku tak pakaian sing kumel wae misalnya. Ada yang menafsirkan seperti itu. Ada yang menafsirkan pakaian sederhana iki maksudnya napa? Pakaian yang pas apa? Pas ketika beliau melakukan apa? Soalnya Kanjeng Nabi nggih gadah jubah yang iki apa jenenge garis-garis iki konggone sutra. Nek sutra ora kabeh kan gak apa-apa. Kanjeng Nabi yo punya itu. Bahkan ketika beliau berdiplomasi, beliau pergi ke negara-negara lain untuk menjalin hubungan kenegaraan, pakaian terbaik yang dipakai. Nah, kiai sing model ngene iki akhirnya napa mencontoh beliau, oh ya wis nek aku nang omah tak sederhana. Nek aku pas gek apa jenenge nang sawah ya pakaian sawah. Aku pas gek ngaji tak pakaian sing apik, niate napa menghormati ilmu. Atau yang kedua, ben ora dilecehke wong ilmune. Apa meleh saiki arep ngundang kiai wae mesti didelok profile.
Gak mungkin awak dhewe mengundang kiai kok ngundang kiai kae wae lah. Sing ketoke miskin, ketoke nggawa sepeda ontel, gak mungkin. Nah, itu. Jadi sederhana maksudnya menyesuaikan tempatnya. Yang ketiga, as-sahabat kanat tatabarruku siyaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Soalnya wonten riwayat ngeten. Ba'da wafati Aisyah akhadat Asma ar-rida wal izar. Setelah Kanjeng Nabi sedo, Asma saudarane Aisyah niku nate ngampil ten Aisyah. Ngampil napa? Pakaiane Rasulullah. Faida marido muslimun arsalathu ilaihi. Faida labisahu syafa biidnillah. Asma ketika ada orang muslim yang sakit, keluarganya sakit, orang muslim sakit, sahabat sakit, langsung diperintahkan oleh Asma iki tabarukan karo jubahe Rasulullah, tabarukan kali sarunge Rasulullah ben lek ndang sehat. Diagem kekemulan alhamdulillah diparingi sehat. Mula faedahe hadis niki sahabat kan tatabarruku bisya bi Rasulillah. Para sahabat biyen ki wis ana istilah tabarruk. Tabarruk nganggo napa pakaiane Kanjeng Nabi. Mula kaya awak dhewe biyen ketika pas nak suci pakai alif dijubahi nggih. Dijubahi kalih Habib Ali Al-Haddad. Nah, jubah sing turun temurun. Turun temurun. Jubahe sinten? Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad. Loh, beliau wis ngamalke rotib, wis tau dijubahi. Jubahe beliau turun tabarukan. Ning mbok kefoto mbok ora. Kaya ana fotone kaya biyen. Kayak pas karo Pak Roni barang iki kayak berarti. Niku. Nah, iku kan bertabaruk. Utawa misalnya awak dhewe bertabaruk kali burdah. Kemul sing lorek sing diwacake burdah. Harapane ben sehat nek lara teko dikemuli niku. Insyaallah sehat. Atau bertabaruk dengan yang lain. Iku boleh. Boleh mula kula nate matur winginane. Cara awak dhewe ditawari kiyaine dhewe utawa ditawari guse dhewe apa ditawari orang yang kita anggap alim antara barang anyar apa barang lawas nek kon milih yo barang lawas ben saged tabaruk. Nek diwae barang anyar dolen wae mending. Lumayan gitu rokok. Kira? Barang anyar belum tentu pas dienggo kok. Tapi nek ora kon milih ya aja milih ame diparingi jenengan teko timbali kiyaine. Panjenengan arep timbali kiyaine. Paringi barang anyar. Kula nyuwun sing bekas mawon. Nah iku sulada apa teko ditampa. Anggap wae kuwi wis tau digawe kiyaine ngoten mawon wis diparingi. Nah, niku bertabaruk. Lah dawuh Mbah Yai mbiyen ngeten. Malaikat mudhun nang alam donya terbanyak niku kan pas wayahe ijab kabul. Nggih pas wayahe ijab kabul. Mula Mbah Yai ngene, nek awakmu sok nikah pas ijab kabul aja sampe gawe klambi nyewa. Ngenggo klambi elek-elek olah apa. Nah, kula mbiyen duwene mung sarung, koko karo jas. Wis ngenggo niku. Lah alasane napa? Krana malaikat sing turun kuwi atusan paling akeh lah pas ijab kabul. Klambi ijab kabulmu simpenen. Senajan wis cilik wis elek aja sampe ilang simpenen. Engko nek apa nek sampean utawa bojomu utawa anakmu kok lara kemulana nganggo klambi sing digawe ijab kabul. Ku jurusku, ana anak panas tak kemuli sarung. Sarung sing tak ijab kabul mbiyen. Soale tak anggo wis ora kamot. Mbiyen aku kuru. Nek ora tak kemuli
nglambi kokoku wis ora kamot iku ya. Lambi taku. Yo paringane. Terutama nek wong liya nek awake dhewe kadang ora begitu mandi, tapi nek bojo anak mandi niku wis nyata niku. Ha nek saiki seringe klambi sing dikejap kobul mesti wis klambi sewonan wis diriasi soalnya, nggih kan? Nah, seringe niku kan eman-eman. Ojo yo nikah meneh nek wis kasih wae iki. Nah niku. Yo minimal anake dhewe esuk sing nikah to yo. Sing nikah wis teko klambi duwene napa lah. Dene kok meh dirias sabare ijab kabul. Bar ijab kabul, mulane satu pertama. Kalau bisa ijab kabul itu harus di rumah kita sendiri atau di halaman kita atau di ruangan musola madrasah kita. Soalnya tempat yang digawe ijab kabul kuwi mesti berkah, mesti. Nomor kali usahakan pakaiane iki pakaiane dhewe senajan elek gak apa-apa. Kok bar ijab kabul kan dipertemukan. Tola al badru alaina. Manten lanang manten wedok bar dipertemukan. Kan mesti kok basrokolan sedelo sadurunge munggah jak metu sik ora apa-apa saline klambi nek memang meh rias. Meh dipajang. Nanging kadang awak dhewe iki repote niku nek wis duwe acara kan memang ana ya kadang sing berkuasa malah panitia. Sering kan ngoten ya. Sering. Tuan rumah pokoke mau beres wis mumet kok. Nah panitiane dilalahi ora mudeng. Mula harapan kula semua iki sedulur kan sedulur santri, kita sedulur donya akhirat. Nek ana misale momen penting kaya ngono, ampun sungkan-sungkan pas hari H kuwi dulur-dulur leboke panitia. Ben engko iso melu ngatur. Nah, mangke sesuai dengan ajaran Islam. Jadi kita mboten njuk wah anu ngrepoti, mboten. Wong iku ya karo ngaji secara laku. Nah, ngoten niku. Niku faedah sing nomor pira mau? 3. Hadasana nyitaken kita sapa Mahmud bin Huailan. Hadasana Abu Dawud an Syu'bata kariwayatake saking Syu'bah. Anil As'as saking As'as bin Sulaim. Kala dawuh sapa As'as bin Sulaim. Sami tu wis krungu sapa ingsun amati ing paman ingsun. Tuhat bisu. Hale nyritakake an ammiha saking pamanku. Iki bibi berarti. Sami itu wis krungu sapa ingsun amati ing bibi ingsun, boten paman. Bibi ingsun. Tuhat bisu hale nyeritake sapa bibi ingsun an ammiha saking pamane bibi. Kala ngucap sapa pamane bibi. Baina ana ing dalem semangsane utawi ingsun amsi iku mlaku sapa ingsun bil Madinati ing dalem kota Madinah. Ida ingsanun dumadaan utawi wong iku khalfi ana ing dalem mburi ingsun yakulu hale ngucap sapa ingsan. Irfa dhuwurana sira, dhuwurake sira. Irfa dhuwurake sira izaraka ing sarung ira. Fa inahu mongko setuhune kelakuan atqa iku luweh gawe takwa. Atqa iku luwih gawe takwa.
Wa abqa lan luweh gawe suci utawa lan luweh netepke suci. Faltafatu mongko noleh sapa ingsun fa idza huwa mongko dumadaan utawi ingsan iku Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakultu mongko matur sapa ingsun ya Rasulullah. Duh Gusti Rasul. Innama hiya angin pestine utawi izar. Iku burdatun iku kain lurik. Malha'u kang apik tur larang. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi. Amalaka ana ta iku keduwe sira. Amalaka ana ta iku keduwe sira. Fiya ing dalem ingsun uswatun utawi uswah niku tauladan. Wanadortu mongko ningali sapa ingsun. Faida izaruhu mongko dumadaan utawi sarunge Kanjeng Nabi iku ilanis visa koihi iku tumeka setengah betise Kanjeng Nabi. Jadi waktu itu ada sahabat dugi ten Madinah, sarunge niku nganggo sarung niku klengsreh sampai ngisore polo. Klengsreh ngantos ngisore polo. Wakila wonten sing ngendikake ora sampai ngisore polo tapi mung sampai polone ngeten iki. Lah bar kuwi ditegur wong guri. Sarungmu dhuwurke, Kang. Nengok sahabat ki mau, "Lho, Kanjeng Nabi." Wah, nggih Kanjeng Nabi ning nyuwun sewu kenging napa dadak kula ken dhuwurke. Wong niki sarung lurik sing apik, sarung niki nyuwun sewu, sarung niki sarung sae. Nek sarung sae kan cara dienggo rada landung kan pantes. Yo akhirnya Kanjeng Nabi ngangkat apa jenenge nduding sukune. Apa aku iki gak mbok dadekke uswah tauladan. Apa aku gak layak mbok dadekke uswah iki delokon. Ah, dilalah sarungane Kanjeng Nabi niku ilanis visa koihi. Berarti cara sarungan nisfi saukihi ku berarti antara iki tengah betis. Jadi Nabi nek sarungan niku tengah betis, mboten terlalu dhuwur ngene, ya ora terlalu ngisor sampai melewati polo. Jadi tengah betis. Niku sarungane Kanjeng Nabi. Niku sarungane Kanjeng Nabi. Lah mangke bahasan bahas celana bareng ngene iki. Ya ora celana lah pokoke pakaian. Bahwa itu aima yustafadu min hadal hadis. Nomor setunggal. Awaluman zada fituli saubihi an adati qaumihi Qarunun. Jadi zaman jeng Nabi sahabat niku pun sepakat nek nganggo klambi, nggo pakaian, nggo sarung niku di atas polo, apa di atas kemiren, mata kaki. Tapi kemudian adat itu berubah ketika zamannya Qarun.
Soale Korun wong sugih emoh nek nganggo pakaian sing rada cingkrang. Akhirnya nganggone klambi kleng-srek. Karena niatnya sombong. Pengen pamer, sombong, angkuh, mamerke harta bendane. Nomor kali. Idza zada saubu an adatil qaumi lil khullai wal kibari haramun. Jika orang menggunakan pakaian bukti sarung apa celana kok melebihi mata kaki yang sereh, tapi lil khulla karena pengen angkuh wal kibar pengen sombong, pengen pamer, hukume haram. Hukume haram. Sing haram niku pakaian isbale lengsreh niku apa krana khullae? Khulla. Lah nek jenengan nganggo pakaian cingkrang, lah kok sombong? Sampean wong Islam pakaianmu gak cingkrang. Wong jeng Nabi wae cingkrang. Wah, salah sampean. Iki lho aku cingkrang. Wah, berarti sing haram niku cingkrang napa isbal? Cingkrang wong krana sombonge mau. Nggih ra? Beto nek jenengan isbal. Isbal ya sombong, ya haram. Dadi sing gare haram dudu krana cingkrang utawa klengsreh mboten. Mboten krana isbal utawa nisfu sakoihi kuwi mau. Tapi sing gare haram niku khullae, sombong, angkuh, njuk nyalahke liyane. Nah niku. Nomor 3. Faedah nomor 3. Khirsun Nabi sallallahu alaihi wasallam tuhurul jasadi minan najasi wa tuhurul qalbi min maradil qalbi. Kanjeng Nabi menjaga dirinya dan sahabatnya yang pertama dari najis jasad atau pakaian. Kena apa kok gak oleh klengsreh ben ora kena najis. Ben gak kena najis nek klengsreh jenengan mlaku kan tetep kepidak. Tidak. Khawatir kena najis engko wayahe salat digawe salat. Nomor kali kenging napa nek khulak kok sombong kok diharamke dalam hal pakaian. Jaga ati saka amrodil qalbi, penyakit hati. Yang keempat, faedah yang keempat, an-nasihah min a'dhami umuriddin. Kanjeng Nabi selalu memberi nasihat pada temannya, sahabatnya. Karena nasihat adalah perkara agama yang paling mulia. Makanya kita sama teman ngeten iki kudune saling memberikan nasihat. Saling memberikan nasihat. Nasihat pertama mungkin ayolah nek pas wayahe lega kumpul njaga istiqomah. Nasihat sing nomor kali kowe iso istiqomah, ayo diperbaiki sing biasane kaosan, ben pantes nganggo klambi utawa kaos yo dijaketi ben sopan. Nasihat saling nasihat bertahap. Wis iso nggo klambi. Nek gak ngantuk banget ya karo etok-etok lungguh turu karo lungguh minimal penting juk tahu krungu. Soale nek lungguh kan iso tanek. Kalau gak iso ngempet babar blas gletak ora apa-apa. Sing penting awal pembukaan tahu krungu sik juk mablek sampai engko rampung. Nasihat bertahap. Sing penting tahu krungu ki penting. Ojo sampai gak tahu krungu babar blas tekan kene durung dimulai wis turu, begitu tangi wis rampung akhirnya iki kok ngajine gak sida prei berarti. Repot malah nek ngono kuwi. Urung tahu krungu. Nah iku nasihat. Hadasana Suwaidu bin Nasrin. Hadasana Abdullah bin Mubarak an Musa bin Ubaidah an Iyas bin Salamah bin Aqwa an abihi qala
Kana sapa Utsman bin Affan, Utsman bin Affan. Iku yak taziru iku nganggo sarung sapa Utsman. Ila angsofi sakoihi. Tumeka marang setengahe betis. Waqala lan dawuh sinten Utsman, hakada kaya ngene kanat ana apa izaratu sahibi, apa sarunge kanca ingsun. Yakni ngersake sapa ingsun annabiya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Utsman sarungane nggih sampai tengah betis. Terus beliau dawuh, "Koncoku, yang Kanjeng Nabi iki koncoku." Nah, jadi Sayyidina Utsman kan ngono. Koncoku sarungane iki ya setengah betis. Lah sapa kancamu Kanjeng Nabi? Lho. Duwe kanca Kanjeng Nabi ya iso to ya rada sombong sithik. Nah, kancane Kanjeng Nabi kok. Nggih. Awak dhewe kok ameh sombong wong dadi kanca umate Kanjeng Nabi urung tentu pantes kok. Nek kanca ngono. Lah kok ngene iki kan rawan, kok kamu ujug-ujug nglilir sithik krungu. Wih, kancane Kanjeng Nabi. Ya. Ngertine apa awak dhewe kancane Kanjeng Nabi engko tekan ngomah critane bojone, aku lho mau krungu ngaji, aku jebule kancane Kanjeng Nabi. Repot.